Terus ndoke dikeprek ngene bolonda ya. Assalamualaikum bolonda Mas, piye kabare sampean? Moga-moga dina iki kabare sampean apik, ora ana sing pilek, ora ana sing lur, ora ana sing linu. Tapi nek ana sing kurang sehat, moga-moga sampean ndang waras. Terus sapa sing datang moga-moga ndang lunas. Lah iki bolo masih dalam spesial edisi Ramadan. Jadi selamat menjalankan ibadah puasa. Moga-moga puasanya lancar ya bolo. Lah kok biasane awak dhewe ape nggawe bukanan. Lah menu iki kena digawe buka, ya kena dienggo sahur. Ape nggawe menu apa iki dina iki Mas Ela? Dina iki nggawe ndok. Ndok diapakno? Telur ayam ayo dipenyet. Terus dipenyet digeprek ngene bolo ya. Wis kaya apa keseruane nggawe iki? Ikuti terus ning Mas Channel. Mas Channel super gobios. Langsung aja wajahnya dintep nosek bolo. Iki ayo tinggal godok endok. Wes nganggo wajan ae gen geles ya bolo lho. Banyune disorno wis secukupnya wae sing kira-kira endok 5 iso jerum ning kono ngono. Karo ngenteni banyune umek bolo ya tak dudono bahan-bahane. Bahan-bahane apa? Lah bahan-bahane sing mesti ya ana ndoke bolo ya. Ndok pitik wis nganggo 5 biji wae. Terus nganggo sambelane. Sambelane apa bolo? Sambelane iki lombok. Lombok iki lombok macam telu. Lombok abang gede ya. Terus lombok rawit setan karo rawit biasa sing rupane kuning iku. Terus kok biasane bawang brambang, tomat, terasek. Terasek iki aja lali mergo terasek iki sing maris wedhep. Terus apa neh? Lalapane kemangi karo timun. Lah, pokoke ikuti terus iki. Sampai bar videone ya. Nek sampean bingung-bingung ape gawe menu apa kanggo buka poso kok kanggo sahur kok. Wis nganggo iki ae menu sederhana lho, bahan-bahane ya sederhana, mudah didapatkan, yo murah. Dadi sampean gak usah bingung, oke? Ikuti terus ya sampai mateng. Kalau sik dinteni sik iki sampai umep. Nek banyune umep, ndoke lagi dijeblongno rono ya. Lah iki perkitik bola banyune dijeblongno ngene ra apa-apa lho. Langsung diblongno. Lah wis jerum kabeh, karek ngenteni iku umep. Nek wis umep terus digen sampai mateng. Lagi bolo, ndoke wis umep langsung wae dintas ya. Ndoke umep dintas. Dintas ini, terus didekekne bak. Didekekne bak ini bolo. Terus dikum bolo ya. Dikum banyu adem. Kenapa kok dikum banyu adem? Ogen oleh ngoceki kok gampang wis dikum banyu adem. Gampang. Lah nek wis ndoke disisekno ngene bolo. Dicimang banyune dibak. Terus diganti iki lengane disorno ya. Nah iki lengane disorno. Terus ayo goreng iki, tapi iki minyake dinteni panas e. Oke. Lah iki bolo wis minyake panas, ayo diplungno ning iki digoreng sik. Terus iki ayo deke cegatan ngene. Kenapa kok deke cegatan? Angine buanter bolo iki kaya ape udan dhuwur seneh. Dadi langsung ae kayak diplongno rene ya. Karo
kabeh iku mah bumbu-bumbune sambel. Lho yo. Hati-hati bolo. Nek goreng lombok iki mesti biasane ana sing bedos-bedos. Karo ngenteni iki lombok iki mateng, sampai tomat-tomate sampai iki bahan-bahan sambel iki mateng. Ayo ditinggal iki bolo, ngoceki ndoke. Ayo ngoceki ndoke. Alon-alon wae, kene apa? Kene ora gupil kabeh. Tapi ndok aku kadang yo ana sing genah ocekane, kadang yo wangel kalet ngono bolo. Nah iki gampang iki bolo nduk. Langsung klokop ngono. Tapi aja lali karo sambele diorek-orek. Tomate dicehne bolo, disuwil. Iya dicuwili tomate. Kenapa matenge ken rata. Dan bareng lomboke kok matenge bolo. Ini bolo. Itu cak alon-alon wae. Iki ngom. Buka poso nggo penyetan ndok. Tambah 2 bios sih. Bolo tomate. Wes bolo seperti cek iki lomboke ya wis salum, langsung wae dientas bolo. Dientas. Terus ndoke dilebokno rene bolo ning jelantahe ya. Ning jelantahe kene. Terus Salari bolo ndoke diwalik. Ndoke digoreng setengah mateng wae ya. Terus dientas. Terus aja lali kadulek. Lagi bolo langsung diulek, tambahane apa wae? Lah, tambahane iki ana uyah, micin ambek gula, langsung diulek. Nah, ini bolo. Ulek sampai lembut iki.
Wis lembut. Langsung wae. Serok ning kene. Terus ini rene. Terus ndoke dipelungno. Pelungno ngene bolong. Nah, dipelungno bola ya. Terus ndoke dikeprek ngene bola ndo ya. Geprek. Wes. Geprek. Tambah timun bola. Tambah suweger. Terus dia kayak kemang ini bolong. Ndok menyet wis dadi bola, karek ngenteni kok buka poso. Wis matur nuwun ya sampeyan sing ngikuti video iki mang mulai awal sampai akhir. Tetep aja lali like, comment, share, subscribe gen apa? Gen Mas channel iki luwih berkembang neh ya. Lho. Matur ngene. Pokoke nek sampeyan bingung-bingung apa gawe menu apa kanggo buka ta nggo sahur wis gawe ngene iki lho wis dadi. Ya. Wis ya. Menune mudah, murah, atau ya gampang didapatkan. Tetap ning Mas channel. Mas channel gobios.